Sopo ya ini telepon nih? Bismillah rezeki. Halo bos. Iki ning omah aku, pripun? Tuyulku toh. Waduh bos, lagi wingi sore diadopsi juragane kulon kono. Jek. Lah mbok buta ijo wae, bos. Lah wedi ki ngopo? Butaku ki ora serem lho, bos. Mbok kira serem kaya nggon tipi-tipi kae. Lah wong butaku lho ora duwe siung, bos. Tur warnane ki ora warna ijo tuwek kae kaya warna ijo pupus, bos. Kaya cat tembok masjid kuwi lho. Tumbale to? Tumbale iku ora kudu keluargamu dhewe ya, bos. Lah tok duduhi foto pejabat sing korupsi kowe digoleki dhewe lho, bos, dienggo tumbal. Digoleki sak nyandake. Regane gur tak kon 70, bos. Ora kudu cash. Bayaran separo sik ora apa-apa. Nih yo eling, bos, engko nek wis kasil kewajibane nggenepi aja lali. Oke, siap, bos.